wis kok. Iki keme. Oh, pasule deleng ngono wae. Tapi ora diresiki karo arek-arek. Ya kaya ngene iki engko ya resi ana. Enggak apa-apa lah. Udah katanya teleke. Oh, engko tak duduhi nggen kerjane. Ono kae. Ono. Ya wis iki megaine sesuk. Mergane ya iki wis sore. Terus aku tak balik. Terus engko awakmu ya karo ngresiki kuwi. Ya karo nyapo kono. Ya wis tak ngerosok-ngerosok di sini lah. Oh ya wis Pakno. Tak pamit aku. Sun ya. Ya ya. Dirongsokan iki ra apa-apa iki. Ora apa-apa. Sibuk ono kuwi. Ya wis aku tak pamit. Ya. Sun ya. Ya ya. Memiliki hatimu untuk selamanya. Aku akan selalu mencintaimu. Dan aku akan selalu menyayangimu. Bah. Koro-koro corona iki. Kudu resikan gampang iso. Suwi ora ana wong setor man. Corona iki resep pirongsokan kabeh. Umum kancane niki, kancane doleh duit ning omah nyantai. Kerja apa neh iki? Suwe piye ra merongsokan kabeh. Ini ya. Ceper. Mandi, Pak. Alah, aku sepi men rasane. Buru-buru corona iki lho. Apa ya? Enggak umum. Sime kaya ngene. Kira musim lho iki. Nyone tuwek pisan. Ujian kok sing kuwasa. Arep piye meneh ngene iki. Apa ya ngono? Ya iya ta. Layakno kabeh padha tutup lho saiki. Apa gara-gara corona iki ya? Kan jarene pemerintahan ra oleh metu omah. Kudune dhewe nak ati jane. Tapi arep piye meneh? Cara kerja ora oleh duit. Iya ya ra mangan kuwi ya. Berat. Pirang dino ya rasa sak ngono kuwi. Kuwi senek pirangane minggu lho kurang karung. Ya piye kudu sabar mangga. Piye kudune ya ngono. Tak sabar piye? Iya lah. Dilakoni ya, telaten.
kok koyo ngene. Ngemis. Yo ora enek wong liwat yo an. Isih entuk duit piro iki? Nek kok koyo ngene kapan iso sukses ki? Melateni Mbak, sewu Mbak, tak dongak rezekine lancar yo, ayune. Pak, sewu Pak. Pak, sewu tak dongak rezekine lancar Pak. Sewu Pak. Matur suwun Pak, nggih Pak rezekine lancar Pak. Amin. Boleh rokokan Pak. Matur suwun Pak. Nggih, ngene. Lah kowe iki lancar Pak. lah kowe iki nyapa? Ngomong kok. Pak, sewu Pak. Lah iki lho, Tak dongak rezekine lancar Pak. lancar ya ndongakne awakmu dhewe kuwi lho, kok lancar ndongakne wong. Awake lho seger waras kok yo mbok kei duit. Selagi kita punya bagi pekerjaan dino. Ngene iki kok marai kuman. Lah awake lho seger waras. Lah awakmu dhewe iki lho rekoso kok yo ngekeki wong sing kaya ngene. Lah dhek iki cacat ngono to ya ora apa-apa. Yo cacat Pak gak ngono. Aku ngapusi. Wis ngono wis ngerti Gusti Allah semono. Ya baris sing kuwasa Pak. Yo iya tapi iki lho seger waras marai kuman kok. Dene lah. Wah, nek ngene iki terus yo masuk iki gak usah megai soro. Wah, pian iki. Ngene iki wae bendino malah koyone masuk ketimbang soro-soro koyo tukang rosokan kae mau. Serupane elek buluk. Enak ngene iki nongkrong.